antara dagangane kami gadok petung antara petunge matur panuwun dagangan segini muga-muga bisa diatur pangerane makan ing kamu rayo ki denawan budaya matur panuwun sedayapun kalbanipun kanca-kanca kangge bantu musibah nang Semeru matur panuwun matur nuwun alhamdulillah kesadaranipun matur nuwun matur Bapak Kinanti matur numpang dari-daripun kangge dukung cari dalam alhamdulillah. Thank you.
kula aturi minggah wonten papanipun badhe mengendarai kendaraan. Mboten Bapak Sopir tidak kurang asta. Jalo. Oh!